Bismillahirrahmanirrahim. Temen sampean gak bakal kelangan opo-opo. Wayahe sapi ilang, wayahe wedhus ilang, supaya kaya apa ya sapine jika ilang, wedhuse jika ilang, pitike jika dicolong wong aja lali. Jare Kanjeng Nabi, walaya kaulan ora bakal kedadian fi baiti ing dalem omahe manfasadun apa kerusakan. Wong nek kapan bingung perkara lha apa ya, omari iki rusak ganti iku rusak, iku rusak ganti iku rusak, wong kok bujat kabeh iki carane kaya apa. Aja lali yang paling penting maneh, walayat khululan orang mlebu hu ing man wabaun hu ing baitihi, wabaun apa wabak itu penyakit kena ditolak penyakit pagebluk, kena ditolak penyakit kolera, kena ditolak maling dan lain sebagainya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad ngendika, manutahe sapane wong qara'a iku maca sapa man, maca surat Wadduha ing surat Wadduha. Sapane wong sing gelem maca surat Wadduha ping pira? Samba amaratin ping 7. Nek ana wong gelem maca surat Wadduha wal laili idza saja ping 7, ya apa? Inda tulu isyamsi, nalikane muncule srengenge, wa inda ghurubiyalan, nalikane surupe srengenge, lam yadok ora bakal ilang lahu kedue mando iun apa barang kang ilang. Temen sampean gak bakal kelangan opo-opo. Wayahe sapi ilang, wayahe wedhus ilang, supaya kaya apa ya sapine jika ilang, wedhuse jika ilang, pitike cek dicolong wong aja lali. Jare Kanjeng Nabi, saben esuk sore maca surat Wadduha ping 7 ping 7 ping 7. Wis dieling-eling cilik-cilik iki supaya bisa gak kelangan pitik. Walayah robulan ora melayu lahu kedue manharibun sapa wong kang melayu. Biyen cah duwe kawula cek ilang, tapi nek sampean duwe warung dan duwe babu pirang-pirang supaya babune cek melayu, ndolek angel jare. Carane kaya apa? Aja lali ben esuk ben sore maca Wadduha ping 7 ping 7. Termasuk melayu apa cah? Ya mulai kelas ringan kucinge, duwe kucing senenge setengah mati kaya apa ya kucinge cekak melayu. Ben esuk sore maca Wadduha ping 7 ping 7. Wis terusno dhewe-dhewe.
wala yusraku lan ora den colong lahu kedue mansa wala yasriku lan ora bakal nyolong lahu maring mansarikun sapa maling mimbaiti sangka omahe man mau. Wayahe maling rame-rame ini carane kaya apa njogo maling? Jare Kanjeng Nabi gampang. Engko nek kapan esuk nek kapan sore aja lali maca wadduha ping 7 ping 7 ono sing garai malinge iku kecekel. Contone sing ana surat kabar mau ana wong nggawa sepeda motor dadakan dirampas maling mau nang surat kabar metu mau Tuban bareng ditumpaki wek malinge nabrak mati malinge lho salah maca wadduha kok sik dioyok ae nabrak malinge mati. Ono maneh biyen laporan aku nok daerah Kali Tengah kono desle nok tambak dicolong maling bengi-bengi padahal dheweke wis ndonga slamet bareng desle dipikul mer malinge loro liwat wot-wotan mikul desel diacan kebreset tiba malinge keberkan desle sikile putung lho kena wonge lapor rene Pak sikile malinge putung aja dilaporno polisi gak mboten sakno nggih Pak wong gak duwe sikile coklek Pak keberkan desel lha mikul desel nang kebreset nang wong cicir dhisik desele kari brek ya sikile mari coklek gara-gara marok mas maca wadduha jare sik dicolong ae kenek walaya kaulan ora bakal kedadian fi baiti ing dalem omahe manfasadun apa kerusakan wong nek kapan bingung perkara lha opo ya omari iki rusak ganti iku rusak ganti iko rusak wong kok bujat kabeh iki carane kaya apa aja lali saben esuk sore maca surat wadduha ping 7 engko ana omahe sing biasa rusak-rusak lah malah gak rusak iki kanggone wong dhewe-dhewe lho wong kan gak padha modele kanggone mergawe apa sing ngene iki sing ana sing gampang rusak akeh lho wong sing bingung perkara mari ikine rusak ditandani ikune rusak ditandani ikone rusak lah kok gak ana titik-titike bulet ae supaya cek gak rusak aja lali ben esuk sore maca wadduha ping 7 sing paling penting maneh walayat khululan orang mlebu hu ing man wabaun hu ing baitihi wabaun apa wabak iku penyakit kaya pagebluk kaya flu burung kaya kolera macem-macem wala taun penyakit taun biyen jangan penyakit taun penyakit kolera gua biyen zaman aku sik cilik ana kolera sak desa ngrengkem kabeh akeh sing mati sak pirang-pirang saiki wis konangan tolake dadi nek wayah ana penyakit sing aneh-aneh gak karuan wis aja kaget aku wis ditolake penyakit tok apa maca wadduha ping 7 esuk ping 7 sore mau gak percaya iki dawuhe Kanjeng Nabi jarine gak percaya tak sudono lak kapok dianggap Kanjeng Nabi gak tau ngendika ngene lha wong ngajine bulughur marom tok gak ono bulughur marom hadis ngene ya iki nek kumpulane beberapa hadis-hadis sahih lho diungkrah-ungkrah kepethuk ngene roe mek ciran panceng ya gak tau petuk sepur cah gak ono sepur mana ada sepur dalane beka ono mengatakan ada sepur buktinya mana lah roe mek ciran panceng Solokuro ya gak tau roh lho
menjajal ngidurana suka dadi lho lah kok iya kaset ono maneh jangan wong ciran ngono mana buktinya ada pesawat terbang. Saya tidak percaya karena tidak pernah jumpa lawan roe mek lamongan campur Gresik enggak tahu ring Surabaya caca-caca ring Surabaya lho lah kok iya no landasan pesawat terbang. Biyen akeh lho wong sing ngomong ngono iku ngelokno jare Quran kok dike tolak maling, Quran dike tolak tikus, Quran digawe lah ngene Kanjeng Nabi sing ngendika apa sekarang? Ayo ngomong. Surat Wadduha kena ditolak penyakit pagebluk, kena ditolak penyakit kolera, kena ditolak maling dan lain sebagainya. Iki nek sama nyelidiki tentang kandungan ayat dan surat dalam Al-Qur'an menurut ilmu alame iso kaya apa iku luwih antik timbang remote cah. Remote kena ngremot no Amerika jane. Apa maneh surat Wadduha ge ngremot maling gededer temen malinge. Diremot Wadduha. Wa kullu sarikin tes kabeh maling utawa wong kang nyolong. Wa tarikan wong kang nejo ala, tori wong sing nejo ala teko remah sampean tujuane elek. Ini namanya torik. Yakrubu kang marek sapa sarik torik ila baiti maring omahe man nek ana maling ana rampok teko ring omah sampean ape ngerampok sampean ape maling omah sampean padahal sampean wis maca Wadduha ping 7 sore mau bagaimana wasarolan mlaku sapa torik bilailin ing dalam sijining dalu mumet ngubengi omah sampean mumet ndoleki omah sampean kaya apa perasane maling mau yajidu mongko nemoni sapa sarik ala baiti ing atase omahe man suron ing pager min hadidin sangka wesi walaya jitu lan ora nemoni sapa sarik liman zili maring omahe man sabilan ing dalan maling rampok sing ndoleki omah sampean mumet sampe elek suwengi tek gak iso mlebu omah sampean ku prasane antara dia dan omah sampean ana pagere wesi walah pager wesi sing ngalang-alangi ya gak iso. Iki lho surat Wadduha kejaba kanggone pirang-pirang kenek digawe pager wesi jare wong biyen pager waja iso ngali-ngali nek ana maling rampok ape ngerampok ape nyolong omah sampean wis kepengin duwe pager wesi saiki wis tak ulangi carane. Jari sopo Pak? Jari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jari sopo? Jari malaikat Jibril. Malaikat Jibril jari sopo? Jari Gusti Allah. Gusti Allah ngandani malaikat Jibril. Malaikat Jibril ngandani Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngandani para kiai-kiai. Para kiai ngandani sampean sedaya. Tinggal sampean percaya apa ora. Gak percaya dawuhe Kanjeng Nabi iku jenenge gak iman. Dudu wong mukmin ki teman-teman dawuhe Kanjeng Nabi ojo ndolek-ndolek macem-macem lah malasan ini itu dan ini untuk apa wong ngene ae lho apik setengah mati ku lho Quran lho Wadduha iku Quran lho coba nek ndonga sun matek aji kusin walah kejaba ning ngono donga apa iku karangane sapa lah karuan sampean pisoe karepmu ngono piso-pisoan gak kira mbelani sun matek aji. Tapi jangan coba-coba Wadduha sampean gak percaya. Apa maneh sing ngendika kadek Kanjeng Nabi. Dah dirungokno, nang dipraktekno. Apa abote ta? Khasiate luar biasa, bukan main. Aja bejo-bejone sing melok ngaji sampai mari ya.
Yang dhisik-dhisik gak koman ngene-ngene salah katek mulai. Padahal ngrungokno gak kaya ngrungokno sing langsung teko cangkemku lho. Kene sambung aku duwe silsilah sampai Kanjeng Nabi. Aku diulangi iki, diulangi iki, diulangi iki. Rata-rata kene biyen diulangi kiaiku sing nang pondok Pare kono, pondok Tretek, Yai Juwaini teko Yai Hasyim Asy'ari. Jadi saya dari Hasyim Asy'ari baru 2 orang kok. Kalingan sitok Yai Juwaini, mari Yai Juwaini langsung Yai Hasyim Asy'ari. Yai Hasyim Asy'ari sampai Kanjeng Nabi. Jadi saya punya dasar, saya punya jari ini sampai Kanjeng Nabi. Saya sama jari aku. Orang biye. Nek ngrungokno radio, jari radio seje maneh ta. Kapatek mandi, jari radio. Dah, terus qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utahe sapane wong qara'a iku maca man surata Alam Nasrah ing surat Alam Nasrah. Ganti wesan, wadduha habis. Maka nama ja'amu ketemu kaya-kaya nekani manik ni ing ingsun wa ana utahe ingsun muhtam iku wong kang susah. Fafarroja mung gumbungah noman ani sangka ingsun. Kanjeng Nabi Muhammad ngendika sapane wong sing gelem maca surat Alam Nasrah iku lir kadya. Wong sing sowan ring omahku keadaan aku susah terus iso mbungahno aku. Iku sindiran lho iki. Mosok ana wong iso mbungahno Kanjeng Nabi? Ya gak mungkin. Kanjeng Nabi itu orang yang sangat mulia di sana. Tapi ono corone kaya apa sampean maca surat Alam Nasrah. Nek sampean nyenengno Kanjeng Nabi disenengi Kanjeng Nabi. Nek sampean disenengi Kanjeng Nabi disenengi Gusti Allah. Maksudnya kaya apa? Segala kesusahan bakal sirna gara-gara sampean seneng maca surat Alam Nasrah laka sodrok. Sampai dicontohno susahnya Kanjeng Nabi pun hilang, apalagi hanya susah sampean. Dititeni wedok iku besok sampean wis kapan lagi bakal keterjang macam-macam kesusahan kerepotan. Nek sampeyan susah perkara apa ya mbuh gak usah kondo-kondo, aja lali sampean sing seneng maca surat Alam Nasrah. Wis nek susah bingung surat Alam Nasrah diwaca. Surat Alam Nasrah nek kanggo ngilangi susah luar biasa, iso ndadekno bungah sing asale susah malih bungah. Pokoknya gunane Alam Nasrah luar biasa. Di antarane waman utahe sapane wong dawama iku terus-terusan man ala kira atiha ing atase maca surat Alam Nasrah. Sapane wong sing gelem terus-terusan maca surat Alam Nasrah. Dubura sholawati sause saben-saben sembayang al-khamsi kang 5 waktu. Sapane wong sing nalikane saben-saben mari sembayang 5 waktu gelem lengganan maca surat Alam Nasrah laka sodrok. Yassara moko gampang no sapa Allah amrau ing urusane man. Kaya apa khasiate? Segala urusane akan dipermudah oleh Tuhan. Ayo urusan apa? Gak usah kondo-kondo, kepengen urusane selesai dan sukses sedaya, ojo lali nek mari salat 5 waktu lengganan maca surat Alam Nasrah laka sodrok. Wa farraja hamau
lan bungahaken sapa Allah hamahu ing kesusahane man. Sapa wong sing susah kepengin susahe ilang, gampang ae carane kaya apa? Nalikane saben mari sembayang aja lali maca surat Alam Nasroh. Sapa gak apal surat Alam Nasroh cah cilik-cilik sapal? Apalno cah ono wae wong Jawa gak apal surat Nasroh kaya Cina ae. Dieling-eling wae pelaip ngene akeh wong susah lho. Mergawe tani rugi, mergawe nok segara muspro, iwake entek, solare larang, bingung dan bingung carane kaya apa ya ngilangno bingung. Balik ndonga ring Gusti Allah, donga sing paling top untuk ngilangi kebingungan maca Alam Nasroh laka sadruk, niat jaluk ring Gusti Allah supaya bingunge ilang. Engko lak mara-mara Gusti Allah paring, mbah sarana apa ya sing iso nggarai bingunge ilang. Ya macem-macem cara, sampai kene ku ngreka lho, kene kan kepengin ta cah supaya pondok-pondok ku iso mergawe. Ini tugasku tekan negara. Sampai Lamongan tak kau nandur pace bareng. Supaya apa? Ya cek oleh sandang pangan. Nyatane sak biyen jare aku dilokno. Mana buktinya? Sopo sing tuku saiki tak walik. Mana buktinya pacemu? Mana tak dolno lho. Sakake pace iso ngedol kene. Sama ndek pace 10 wit wis kena digawe buka nek poso. Sayang ta biyen gak nandur kasep. Saiki kene wongku bingung dolek pace di mana-mana, barange gak ono. Padahal sing nuku ngenteni antri. Lho, biyen dilokno saiki bener Pak Gofur kasep. Jare wong tikung kadung tak ketoki Pak, salah sampean sendiri. Mau ketoki. Iku ono ae sing gare Gusti Allah nekakno rezeki mbok teko ndi mbuh. Bingung-bingung suwe-suwe stres. Nek stres mijetno ya. Kadang-kadang nyancang. Ikulah warozaqo lan paring rizki hu ing man, warozaqo paring rizki sapa Allah hu ing man min haitsu la yahtasib, saka sekirane ora kanyono-nyono. Apa rizki ya kena, apa man ya kena. Pokoknya wong sing gelem maca surat Alam Nasroh saben-saben mari salat, engko moro-moro lah kok rezekine teko dhewe-dhewe sing gak kenyono-nyono. Akeh lho prasane sekolah pertanian iku sing iso ndadekno sandang panganku bareng wis lulus oleh insinyur pertanian. Lah kok pleot hasilnya teko dodol soto. Ngerti ya biar kasep. Wakeh lu ngono ku. Ono maneh cah bocah sekolah perhotelan wis kepengin dadi pegawai hotel sampai direwangi belajar bahasa Inggris sampai elek. Bareng wis lulus dadakan dadi bojone wong dol bakso lho. Gak njogo hotel malah njogo warung bakso. Pokoknya tekone rezeki gak kenyono-nyono. Kene iso apa tabian nyono. Nek iso tuku motor, iso tuku trek, iso tuku bego, iso tuku sepeda motor, gak nyono cah. Biyen aku biyen nek sekolah sepeda ontel gak duwe. Mlaku cah sekolah ning Kranji ku gak sandalan. Sekolah sanawiyah nang Kranji kono tahun 1962. Kene wis tahun 1962 pitu lho, ana wong iso tuku radio. Aku gawok kok iso tuku radio ya kok ndek dhuwit. Gawok aku. Anake wong Bulangan ku anake wong sugih iso tuku radio, aku gawok. Kok ndek dhuwit iso tuku radio. Aja maneh karek tuku tip ya, tambah gawok ben ajaib. Aku ana taun jaman 1929 ana kancaku iso tuku sepeda motor bocah mantren. Dodol Tegal, bawok gawe cowah sugih ya kok iso tuku sepeda motor.
ngono karyawan-karyawan tuku ngrasakno karyawan iso tuku kabeh sepeda motor kene montore gak kena dihitung mergo apa barokah surat Alam Nasroh diwaca ae lho nyatane treke teko dhewe keluyuran pinggir dalan anggap tok trek Sunan Derajat tukone pondok duwe sapa pondok di duwe tuku trek iki ya oleh mergawe wah hasilnya pondok bayari gurune gak cukup sampai tak pisoi ngulang guru dibayari murah-murah gak ada duit tak pisoi sing larang saya bayari guru itu wah aku gak ngelong-ngelong duitmu loh kena apa tak kok iso tuku padahal biar ngerasakno kok ngipi gak iso alhamdulillah barokah Alam Nasroh laka sodrok kene biyen ku seneng wiritan jaman sik nok pondok nganggur maca sak krungune kupingku tak waca tak mantep-mantepno sing akeh wiritanku bangsa urusan njuk dhuwit kene mulai tahun 19 wiritan njuk dhuwit bangsa sing njuk dhuwit ae gak ikhlas Pak ya gak wong krana Allah campur krana njuk dhuwit tapi lumayan oleh dhuwit malian iku namanya moro-moro besok sampean oleh duit sing gak kenyono-nyono teko ndi mbuh teko kono teko kene teko kono ono ae duit tekani kok wis iku ping pira gak usah dihitung nek iso ping 7 kok 7 ku pitulung 7 iku padha karo sindiran Gusti Allah gawe apa-apa serba 7 langit lapis 7 bumi lapis 7 Fatihah 7 ayat dino 7 swarga lapis 7 neraka melok-melok lapis 7 aras lapis 7 kurang apa dadi sindiran pitulung nek gak ana jumlahe ping 7 ae apa maneh cah pondok nganggur maneh wedok-wedok timbang pengangguran waca ae Alam Nasroh niate njuk dhuwit ngono ta besok lah moro-moro sugih duit oleh bojo sing pinter mergawe terus dawuh maneh waman utahe sapane wong kara iku maca manha ing Alam Nasroh dubura kuli salatin sakwise saben-saben sembayang ping pira gak pate akeh-akeh ping 40 marrah 40 ambalan wah Pak lumayan Pak klenger dithiki ben mari sembayang maca surat Alam Nasroh ping 40 pirang dina Pak gak suwe-suwe sab'ata ayamin 7 dina mutalali tawaliatin kang nuli sampean maca Alam Nasroh ping 40 saben mari salat suwene 7 dina berturut-turut kaya apa miturut dawuh iki diterangno aghna moko bakal paling kesugihan lu ing man sapa Allah bila syakin tanpa kemamangan wala syubhatin lan ora bakal syubhat itu meragukan. Ayo